Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Video Niki Mangke Badi nyelesaikan perkawis uh, UTS Mata Kuliah Seni Tembang Mocopat okay. Seperti persepsi Kulo dan persepsi sampean sami Kulo tetap bika wonten perkuliahan Seni Tembang Mocopat Lumantar Vinesa Niko Kepanggian Ingkang Kaping Gangsal, ya. Bangkau kalian dipun simak. Mbak menayi e, penjelasan Kulau Menikau Mangkiewatan Ingkang Ketelisut. Kepengker sampun Kulau Jelasakan Perkawis Tugas Santi asma Sampai Menikau melepet datang merempak e, Perkawis UTS. Ye. Langsung Kulau Waos, Kulau Waco, B. UTS seni tembang macapat ndamel media pembelajaran tembang Mocopat wujud audio visual <kuh> eh atus niki tugas UTS e eh, UTS meniko mboten UTS tulis mboten UTS nembang DWDW, dhewe ning mangke ndamel media pembelajaran tembang mocopat eh okay. media pembelajaran seni tembang mocopat... wujudde audio visual dados wonten suarane ng wonten gambarre sebagai mahasiswa sakit ngedit suara ngedit gambarng pergunaan iki hai okay. iku. setengahgang niki mangke engkang kedadosipun e, laksanakan langkung rumiyin. E, setunggal kelas menika kaperang dados 6 kelompok. Ngantos pitung, kelompok. E, Nggih, kelompok ngantos pitung, kelompok. Mangga terserah. Mangkene, e, jumlah mahasiswa ning menika telungpul menggo dipun damel 6 kelompok saged saming damel pitung kelompok nge, Monggo tergantung uh, kesepakatan setunggal kelas Oh setunggal kelas kamera dados 6 ngantos pitung kelompok lajeng topik sampun kalau temtu akan dengeriti kelas A meiku montro wedo gedung Sunan Kalijogo menika wonten 10 bupuk Hai kelas A menika montro weda mantra Yes lagi tembung mantra mantra menika semacam doa untuk sing mastani mantra weda uta mantra weda menika anggitanenjeng Sunan Kalijaga wonten 10 pupuk 10 bagian tembang 10 pupuk lajeng kelas B menika seratri pomo satripoma mlika wonten pitung pupuh. Dados menika nyeritakaken tripoma tri menika wilangan telu, POMO. menika umpama utawa tuladha. Dados a wonten 3 tuladha kanggo prajurit saged ngeblak dateng pati Sunda, teka Raden Sumantri, Bambang Sumantri saged ngeblak dateng Karno, Kadanging Prabu muka, ugi saged kepeth datang Narapati Basukarno. Nggih. Ing asatipun pambarepeng Pandhawa, putraning Dewi Kunthi ning derek dateng keluarga Kurawa rikala perang Bharatayuda Jaya Binangun. Ku. Nggih. Kelas B menika tripama wonten 7 Pupu. Menawi kelas B menika wonten Pitung kelompok berarti Uh, saking betung pupuk menika pas. Ini pun pas. Ning menawi wonten 6 kelompok berarti sisa setunggal. Mboten masalah. Ngaten nggih. Lajeng kelas C, kelas C menika topike serat kalatido. Anggitane Ronggo Warsita menika wonten 12 pupuk menawi kelas C menika wonten pitung kelompok kan tasih sisa sekitar gangsal pupuk mboten masalah. Menawi 6 kelompok sisa 6 pupuh mboten masalah. Monggo dipun pilek. Saking rolas menika dipun bagi monggo milih saged. Pun nggih paham nggih. Dados dibagi kelompok per kelas wonten 6, pitung kelompok. Lajeng teng mriku sampun wonten pembagian topik, topik pertama kangge kelas A mantra wedha 10 pupu. E, dipun cepuk pitu, utawi cepuk 6. Menawi tinggal kelas menika wonten pitu, berarti e, saking 10 pupu menika 7 ingkang dipun pilih. Iku. E, Lajeng wonten tripomo, kangge kelas B wonten 7 pupu. Nek sak kelas menika wonten 7 kelompok pas menika. Nggih. E. lajeng kelas C syarat kalau tidak wonten rolas bupu atas semakin menawi sak kelas uh, menika wonten betung kelompok berarti sisa lima bupuk paham yaki-mugi paham lajangng salahjegi pun setunggal kelompok damel media pembelajaran setunggal tembang milih saking topik ingkang sampun diemptuaken pun lagi dan paham sak kelompok mung, di media pembelajaran sak tembang. Sak tembang. Mboten sedasa mboten pitu, sak kelompok mung gawe sak eh, media pembelajaran sak tembang. Pun bon. ngantos mriki mugi-mugi paham. Lajeng ingkang di, kedah dipun cermati, niki tampilan videone, tampilan video sampai... ngedit video niki mangke sepisanan kedah eh opening opening pembukaan pembukaan video media pembelajaran sampean menika keda wonten logo UNESA. Logo UNESA. Mangke saged dipun pirsani wonten uh, channel YouTube Yohan Susilo, kadah teng uh, tembang-tembang macapat utawi channel Langgen Budaya. Dados kula nggadahi kali jendelal sejatosipun sing Langgen Budaya menika sampun dangu. pokus dateng kesenian, aku dateng kesenian utamane pun wayang. Lajeng sing kaping kalih menika Yohanes Susilo kulo wis si dateng pembelajaran. Lah e, media pembelajaran tembang niki kula e, upload dua channel. Teng channel Yohanes Susilo menika kathah, lajeng sak perangan upload wonten e, channel Angge Budoyo kathah, lajeng ingkang sak upload dateng channel Yohan Susilo. ye mangke dipun bersani. Dados pertama muncul menika kedah logo UNESA. Nggih. Tak berapa detik sasampun logo UNESA salajengipun muncul mata kuliah. seratan mata kuliah seni tembang macapat. Nggih, iku katingal men betakan pinten detik kok. Ee uh, kemawon, mboten menit lah. lajeng sassamunipun tampilan mata kuliah seni tembang maupat tampilan sakjegipun dosen pengampu dosen pengampu Yohan Susilo SPD MPD won e, e, seratan, wonten titel utawi tulisan sesamunipun dosen pengampu hilang berapa detik wonten mauunkab lajeng wonten nama anggota kelompok umpamane kelompok menika dipun tulis kelompok A, monggo kelompok 1 monggo jeneng-jenenge sinten. Nggih. Mamanipun e, kelompok setunggal angkatan 2020 A. Jeneng-jenenge sinten kimawon teng andap. Aten nggih. sesamunipun nama-nama anggota kelompok lajeng menika dereng ngaji ceng tembang nggih wonten pengantar tembang nggih okay. dados semantun tampilan menika wonten pengantar tembang kirangan iki video sampean langsung nopo namung audio lajeng vidione damal ilustrasi liyane monggo lajeng wonten pengantar tembang utawi gambaran utawi ulasan intisari tembang ginakan bahasa Indonesia. Eh, ginakan bahasa Indonesia. Supados media pembelajaran niko sakit ketipun pahami. Uh, Wong Jawa ingkang seneng dateng kabudayan Jawa. Umpamane serat tri pomo uh, nyeritakan, ye, dengan bahasa Indonesia diceritakan dengan bahasa Indonesia. Seratri Pomo adalah ciptaan Mangku Negoro V yang isinya tentang uh, tauladan para prajurit. Digambarkan dalam Seratri Pomo ada tiga yang wajib dicontoh oleh prajurit. Tiga contoh sifat prajurit yang bagus itu. Terletak dalam cerita pewayangan Ramayana dan Mahabharata. Ada tokoh Sumantri atau Pati Suwondo. Blah, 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 blah. Ada tokoh Kumbokarno. Cerita ini Kumbokarno ini tidak ada apa Ada toko Narpati Basukarno. Tolong uh, perkawis nami. tokwa ya ungu tawinami napa nggih pun dipaksa bahasa indonesia upamane kumbhakarna mboten saged disebut kumbha pate suwanda mboten saged disebut pate suwanda tetep kumbha ya kumbha karna ya suwanda upamane negara negara ngalengka utawa alengka sampun disebut negara alengka tetap nama tempat nama toko menikah tetap menggunakan asli nih sakit dipun awai menikah aturan atau cuma main jeneng Johan Susilo tetap masih menggunakan bahasa nasional tetap Johan Susilo Tidak. bukan Johan Susila Ye. Mojokerto oh. sakit Mojokerto betul sakit Kecuali Surabaya, Surabaya kadang kalau sakit pun, e, bahasa Indonesia akan Surabaya, kira-kira rugiin tahun Surabaya, Surabaya, Si si Darjo si dua Tetap dua ratusan, tetap ratusan, dua ratusan, nama ratusan, nama ratusan, nama nama dua ratusan, dua ratusan, dua ratusan, Owai. ratusan, dua pengantar tembang ulasan dua ratusan, tembang ratusan, dua tampilan salahjengnyi pun mantun tampilan pengantar tembang menikmakki saged dipun paringi teks kalian audio Monggo saya pun wonton teks atau ceok wong jabane rangka e, Jawa make saged paham Oh ternyata iki ceritani diriri Pomo e, lajeng la e, saat lajeng pun mekah wonten titi Laras tembang titilar tembang Wonten video klip ingkang selaras kali isi tembang syair lanti tilaras tembang. Ye. Dados sesamunipun tampilan pengantar kalau wau sampai tampilakan titi tembang. Titilaras tembang. Tulisan ongko. Maruni sorry ongko syair. Ning tampilan pertama maka senajan wonten tampilan titilaras kalian syair ingkang dipun uh, <kuh>, Menika audionamong syair eh nampun titilaras. Syairira mangke eh salajengipun. Pam nggih. Pamunipun tembang Maskumambang. Sampun wonten seratan Titilaras Sembang lajeng wonten syair tembang. Ning ingkang dipun waos rumiyin titilaras. monam cici chiro ci, luci tetap salah jembatan tetap tilaras ciro ro namo momo nam, mo, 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 nam ciro Nggak ada titilar, titilaras. Ya, sesama ini pun titilaras, maka saya datang seir, ya. Titilaras tembang, nonton videoclip dengan saya sekali, isi tembang seir dan titilaras tembang. Terus, maka nonton tampilan titilaras seir, lalu video ini mau gue video ini apa? Menawari e, Tri Pomo, pas menceritakan no tentang kumbu karno, mau gue gerakan wayang tentang e, kumbu karno maju ke medan peperangan. tawi uh, kumbo karno pas napa dados menika selaras pas kalian menapa ingkang dipun gamel uh, media pembelajaran kalau mau, sesuai topik niku nggih lajeng sesamene pun titilaras g menika syair kembang monton monem cici sampai entek ajeng birikuti putri cina ngsaran weles asmara keles war Peangan juren wa mami Ojo and dawa loro sesawu titilaras sak menikah syair. Nggih. tetes tampilan dia tetep wonten titilaras, wonten syair wonten tampilan video ingkang selaras kalian menapa ingkang pun cerita akan, paham ya? tuh, telas syair tembang menika mangke wonten i menika makna tembang jeliin treno isi tembang pergotro Ini akan bahasa Indonesia. Jeren-jereno, pergotro. Umpamane, sini kau, kau putri Cina, gelangsaran. Putri Cina, gelangsaran melas AC Putri Cina, gelangsaran melas AC Diceritakan, putri dari negara Cina. Gelangsaran mereka apa? Jatuh bangun. Welash asih menika kaya wong sambat menika. Jatuh bangun terharu nopo. napa okay. nggih. Uh, sambat lara menika napa sambat lara. Niku. Woro kelas wara. Moro kelas wara menika jenenge putri Cina. Nama dari putri Cina adalah Woro kelas Moro atau Moro kelas Woro. Pedangan Juren wa Mami pedangan nang pedangan nang juren awakku awak mami awaku Ojo and dawa loro jangan di apa ya Ojo and diperpanjang rasa sakit Hai dados makin wonten terjemahan ginaken bahasa Indonesia Hai pergotrok Gajah setiang ini kalau maca kitab suci. Gajah setiang e, terjemahan ini kalau. Gajah mantun. E, Sair yang dilakukan. Majeng terjemahan bahasa Indonesia. Selanjutnya pun. Close. Penutup. Saga ditutup kalau uca e, ucapan terima kasih. Teks terima kasih. Maturuhun gimau gak terserah. Durasi. niku wonten aturan durasi 15 sampai 20 menit. Tak kira saged 15 sampai 20 menit Openingnya kalau kolowau menika mungkin nggih saged antasipun 1 menit dua menit. Lajeng eh, pengantar tembang mangke mbok menawi saged 3 menit sampai 5 menit nggih. Bob inten iki 7 menit punan. Lajeng maca cicil laras menika saged antasipun 3 menit sampai 5 menit. E napa Teks tembang, syair tembang, saged 3 menit, lima menit. Lajeng eh, penjelasan per gotro, menikong, ya, sakit radi, dangu. Ya, kalau kita, ya, mokdal lima sampai orang menit, sakit, lah. Tunggu. Lajeng perkawis ingkang lagu akan tembang, menikong buatan kedah anggota kelompok. Ya, ojo dipeksa anggota kelompok sing nglagokno. Awit napa? Menika mangke kan rencana kula upload dateng media pembelajaran kula dhateng e, channel YouTube kula sing pembelajaran. Dados tugas-tugas kenang e, sampean menika mangke upload kangge kenang-kenangan sampean sak sakit wayah saged ningali lajeng kangge bahan perkuliahan adik kelas sampean. Dados pun dipeksa anggota kelompok ingkang nyuwanten. nek pancen anggota kelompok menika wonten sing swantenipun sae monggo ning menawi anggota kelompok menika ngapunten e, swantenipun mboten nglaras pun dipaksa dados nyuwun tulung kanca ingkang saged nembang utawi kakak kelas ingkang saged nembang dipun rekam e, audio menika lampahke dipun edit dados tunggal dateng video Lansana si media pembelajaran ingkang sai. Laten, ya. Lajeng tugas UTS mereka di pun kemelakan datang Google Drive PC, ingkang setor, datang Kulo, perteman ke-10. Ya, perteman ke-10. Mengko, mulai saat ini pun, damel. Ngereng-ngereng, skill cross Sopo, uh, milih tembang, lajeng Sopo Singedit, Lajeng swarane sopo, mulai sakniki podi reng-reng Pengeditan tadi lami, nggih, pramila mulai saiki nang kerja masalah UTS niki. Lajeng konsultasi tugas UTS saged lumantar WA grup kelas saged wiwit pertemuan 678. 678. Pun. Bon. Mangke okay, 678 konsultasi lajeng kesembilan meniko Proses editing 10 pun, Dipun setorakan datang kuluh. Atau sekintan-kintan, Tasik wanten magdal, Setunggal sasi, Sa'ulan. Kang bungkasan, Tugas, Mangki kuluh abu, Datang channel YouTube pembelajaran. Datang channel Yohan Susilo. <tuh> Mangki sakit dipun pirsani, Kanggi, Nopo istirahat, Tombok kangen, Bapak menosak waya-waya, uh, Bingin ngerti tembang, Tripomo, Montrewedo, kalau tidak mungkin saya ketipun. Bersani, buah karya angkatan 2020 ya eh uh, mungkin saya teng channel youtube lo, mungkin kata contoh media pembelajaran sageteng ketipun langgeng budaya sageteng ketipun jangan uh, Susilo. syukur-syukur kerso subscribe utawi komen utawi share oke okay. Kulon ngatur-ngatur akan matulul sangat. Kulon pungkasin, ya. Mange sakit koordinasi teng grup WA kelas. Kulon pungkasin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.